bil qariwas sadiqul am qarima wa hum yaquluna wa bil khairi min ali. Alaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Donul hamama wa donulan tamuta wala khairil bariyati lam tansus walam taumi. Donul hamama wa donulan tamuta wala khairil bariyati lam tansus walam taumi. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Astu purnama sedhem awik nam astu silat mring hyang jagat karana sirantondo kawisisaning bisana sana sinawa langening lopis tumaksi lestantun lambahing buddha jinantur tutur katela tulatan mring Radeng Baradya winursita mawa prameniskara karantodya tumiying jaman Purwa mangga tekep pasraning gubetan ngungging pralambang matumpa-tumpa marma panggo panggeng panggunggung sang Murwa ing kota sing gebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sarya hangrasa wani Wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma mila kaca. Jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksani panggelaran ringgit purwa. Surya candra daru myang ngartika wis pinurba kudrating kawasa. Sahari ratri hangidri bawana purwa teking duksina gilir gumanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Dedung lan tangkat tumangkar kaya sinarambun kaya japating krembyah. Dadi padhanging kutu-kutu alang atoga, buron wana myang buron toya. Dadi pranantan pewicalan. Padhang trawangan sang sinari sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa amerbawani jagat. Mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup, mungguing kalingan wukir abang merngangah. Lamun kae ayah ndilat-ndilat bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Arka. Katon semeblak kanan kiri ngabang es pujenar kaperbawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanantu katon ijo royo-royo hamangku guring kang biru maya-maya. Pucuk ing gunung Kimulan gendanu kasliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanata wis dangu soleng kawula dasih. Dene luarsa angupaya buga garap Tegal sawahi. Angluhur silur datanana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune. Anggiring raja kayane sawanahna pirembakan Sumarawangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil. Katon sinaring jagat wis katon melok dunung kiblat papat lur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yoda, rebut teja, rebut kekuwung. Parante datan wonten ingkang amadhani kekuwing praja ing Amarta, ya ing Indra Prasna, ya ing Mrentani. Nun inggih garis 104,000 jangkep kinega. Krana negara Ngamarta dumadi saking pulu-pulu bebanjaran sinasapan ombak benawi binang langon kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala waneh-waneh cakra ing wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanan tuwa angrembuyung royo-royo karang kidri rowe-rowe roning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjanang rangsang langit lenggak-lengguk lamping tin mijil saking sendang wening tirtane iline pinara-para layune tinampi waduk binendung bendung kinarya anglini sawah yang petegalane Narakisma mokal panguling tetane bebasan datanana bumi sacengkeng sela sedaya tinanduran kang murakapi pandya Bethari Sri Anggelar Paseban Yayah Rukmisari kang pinangkup pratiwi. Pategalan rinengga Palawija ingkang angrembuyi gegedhongane ambyek-mbyek wohe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung, sadyatan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun miyang agelaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Datanana carane kandhang kinarya kinancing palang lebet satebih saking tindak durjana cuti samya sakyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Amarta. Wana ngimbangi gunung kanggo ngrineksa mrih lestari run tumurun rah tumerah sadya dadi uruk-urukaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman seben saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semono lagi mancik marang jaman kencana panjeng punjung pasir pawukir luh jinawi gemah ripah karta tata Turaharja dasar negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta ngasusuring manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Ngamarta menangira den ucapna dosa namaning Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira Nalendra pepakuning bumi ingkang nganggo anjejekaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana Ora mantra-mantra sipating Ubathara yayah Sang Hyang Bathara Darma Angejawantah. Binayang bayang sangjaning Hapsara Hapsari kawis tinggal Pak Andir Sagung kang samya semewa yayah roping samudring dedaratan miwah datan kantun sangjaning para anung-anung tetungguling praja Ngamarta miwah sangjaning para kadang ingkang ketingal ngaglah bergagah yayah mrayit ning kewuh. Ananging menika tuwarane kadang nata satring tunggul pawenang ya ing Jodipati nenggih Sang Raden Harya Wrekudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja. Satra gagah pideksa godheng weksimbar jaja turta kasinungan kasekten linangkung bebasan pinantah mendak jinala mender tinombak bengkung sinuduk putung mila datan mokal menawi dados bebedeng tinanggulanging mraja ing Ngamarta. Datan kantun ugi piswanipun satra ing Madukara nenggih Risang Harjuna ya Janaka ya Permadi ya Suparta ya Kalidi. Satra lananging jagat lancuring bawana bagus datan wonten ingkang ngungkuli mila para widodari sami kawengku garwa dening Sang Raden Janaka. Datan kantun ugi pisowaning waragil Pandhawa ing mangke ketingal wonten ing Jawi sak jawining pasewakan. Anenggih satra ing sawut jajar tuwin bumi Tawu satra kembar Raden Nakula Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Ing Jawi mbleber sangyaning para nayaka samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atupan dengkul datan posela labet kathah maraseba ing alun-alun ambludak gendera runtek umbul-umbul kekitrangan danu yayah himanda ing mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngrangapku ya jati ngarani mangsa katiga. Parandene tinggal tidhem jinemat dening pasewakan negari Ngamarta. Sang Nata Prabu Punta nampi rawuhipun ingkang raka ing Ndorowati ing Dwaraka. Anengge Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Naten keudungan datan ingkang ubah samira datan mampah kapiyarsa mung swaraning mradangga miwah pangliking maranggana. Sigra murwani pangandikan dadi kumanggling wijining pandika Sang Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lesan. Janaklar pandan moncar tinon lir kekoneng suram sorote tan padang Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng udyana miyang panjra kang sarwa rukma rengging manik nara narawata Abra prabanya sumirat Abra prabanya kang sumirat Kenyaring teja lelewaran lir ke lan sisiring dadhe wimbo kekandha amrih mingi ati upeng maruta maruta mando separan mangambar kongas Niwang agung muga ngayom mring praja Ngamarta lan saisinipun nun mangke Koko Prabu sakrawuh jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Wonten kraton negari ing Amarta sakrawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndorowati ingkang rayi ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya raharja mugi tansah kunjuk marang ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu pengayoman kula wonten ing madyapada jimat sesembahan kula Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat meninggih Yayi Prabu. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Araka ing Ndorowati sakmangke dupi midhanget timbalan paduka Yayi Prabu Puntadewa wonten kedhaton negari ing Amarta dinten menika. Sakalangkung asung pasegan panakrami tuwin pambagya raharja sampun kula tampi karya bombong raos sing penggalih Yayi. Mboten langkung wilujeng anggen kula sowan marang ngersa jengandika Yayi Prabu Puntadewa wonten praja ing Amarta menika. Mboten langkung ingkang raka ing Ndorowati ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Dwaraka mugi tansah kunjuk marang ngersa paduka Yayi Prabu Puntadewa Yayi Aji. Nun inggih Kaka Prabu. Kula pundi akarya cundaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna wonten kraton negari ing Amarta menika Kaka Prabu. Nun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pilenggahipun ingkang ngraka ing Ndorowati dinten sakmenika Yayi Prabu Darmakusuma. Wah, Kresna kakangku, sarawuhmu muga methuke mring karaharjan anggonmu prapta rawuh ana kersaning barep kakangku, jlitheng kakangku. Yo yo. Siadi Werkudara mbageke kelawan pun kakang. Ora liwat raharja sowanipun kakang, anggonipun kakang ngadhep mangarsa ana ngersaning Yayi Prabu Puntadewa. Yo. Aku ngaturake basaku katura tampanana jlitheng kakangku. Yo yo. Kaya wis ora kurang prayoga tak tampa siadi ngaturke sembah bekti lawan pun kakang. Ora lewat pangestunipun kakang tampanana Werkudara. Yo, jlitheng kakangku tak tampa. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nggonmu lungguh. Yo yo Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang. Kaka Prabu nadyan kula ingkang raying maduka pun Arjuna. Sakrawuh paduka kula mugi tansah manggih karaharjan Kaka Prabu. Yo yo. Arjuna ndak tampa prayoga praptanipun kakang. I, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo yo, pangestunipun kakang tamanana permadi. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten ngersanipun Kaka Prabu Puntadewa Kaka Prabu ing Ndorowati. Yo yo. Wis ora kurang prayoga mraptaning pun kakang. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ih Kaka Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadanging pun kakang Yayi kembar Nakula Sadewa. Yo yo pinten tangsen wis ndak tampa. Ora lewat pangestunipun kakang wae tampanana di adhiku cah bagus ing sawu jajar tuwin bumi retawu. Nun inggih kula pundi jimat iki Kaka Prabu. Mboten langkung kasekecakno ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna wonten ngersanipun Kaka Prabu Puntadewa. Yo yo. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang Nakula Sadewa. Ing Kaka Prabu kula nyun sewu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Krana sakmangke mbok bela kula kaanggep koma wantun matur marang ngersa jengandika Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Duh Kaka Prabu, estu kula nedya nyuwun priksa wonten ing pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun menika. Paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing praja ing Amarta. Kula nedya nyuwun priksa katitya wigatos paduka anggenipun rawuh wonten ing praja ing Amarta menika wigatosipun menapa Kaka Prabu? Menawi alit Utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari ing Ndarawati. Nanging sak gendhakan menika paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna rawuh tanpa paring ceculing saderengipun Kaka Prabu saestu ingkang rayi nedya nyuwun pirsa sartanipun kula nedya nyadhong dawuh paduka anggen paduka rawuh wonten ing praja Ngamarta keparenga ing sakmangke kula nedya andhang dhumateng rawuh paduka Kaka Prabu jagat dewa bathara jagat pangestu Kara wayah Bathara jagat. Yayi Prabu kula nuwun sewu. Anggen kula sowan wonten ing mriki menika waleh-waleh menapa kula menika namung kepengin tuwi dhateng kawelisanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Dungkap angka kalih kula nuwun sewu. Teka paduka Yayi Prabu paring dawuh ingkang kados mekaten sak sampunipun ingkang Raka mrapta wonten ing negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Kamangka ingkang ngersakaken kula kedah sowan wonten ing praja Ngamarta menika inggih paduka Yayi Prabu Puntadewa piyambak. Lumantar nawala ingkang sampun tigang ari kapengker sampun kula tampi sampun ingkang Raka tampi. Suraosing nawala paduka mboyongi dhumateng pisuwanipun ingkang Raka ing Ndarawati supados sowan wonten ing negari Ngamarta. Mila saking menika sowan kula menika nedya nanjaken Yayi Prabu wigatosipun menapa dene paduka animbali dhumateng pisuwanipun ingkang Raka ing Ndarawati Yayi Darma Kusuma. Andra ingkang puspita arum kasiliring samirana mri sekar kadung ko ngas kandanya ing maweh laras retnaning driya ong ong ing. Aduh Kaka Prabu sewu-sewu kelampatanipun ingkang rayipun Puntadewa tadah wadana. Krana sakathahing jejibahan kewajiban kamrajan ngantos kula kalimput kula kesupen bilih tigang ari kapengker kula atur nawala dhumateng paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu sayekti anggen kula mboyongi dhumateng rawuh paduka wonten praja Ngamarta menika mboten sanes kula namung badhe pirembagan saha tetarosan kula nyuniga pertikel paduka Kanjeng Kaka Prabu babagan lampan wonten ing praja Ngamarta ingkang sampun wonten tigang candra menika nglampahan jalaran sedaya menika ingkang dipun raosaken dening ingkang rayipun Darma Kusuma. Para kawula sak negari ing Ngamarta ugi sami ingkang dipun raosaken kados dene ingkang rayipun Puntadewa Kaka Prabu. Lho. Kula nuwun sewu Yayi Prabu. Ingkang dipun raosaken sartanipun kawontenan ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta menika punapa? Keparenga samangke paduka paringa dawuh ingkang tetelo supados ingkang Raka menika tanggap. Sartanipun kula mangertosi wigatosipun dening paduka nimbali dhumateng pisuwanipun ingkang Raka. Aduh Kaka Prabu, sampun wonten tigang candra menika negari ing Ngamarta kadih dene ketaman pagebluk. Kathah para kawula ingkang nungsang puyangan umbuk bentus nggudel bingung. Mboten saged mangertosi lelampan kiwa tengenipun. Sartanipun mboten saged milahaken wonten pundi barang ingkang lepat lan wonten pundi patrap ingkang leres. Sedaya sami kalimput mring kewajibanipun piyambak-piyambak. Sedaya kawula sak negari ing Ngamarta sami sampun mboten emut Purwaduksena. Sedaya menika tartentu namung badhe namung dipun sababaken awit sampun wonten tigang candra menika Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Inggih Kakang Nayantaka mboten netepi kewajiban kaprajan negari Ngamarta Kaka Prabu. Duh, Kaka Prabu ingkang rayipun para Pandhawa utamanipun ingkang rayipun Darma Kusuma mboten saged menawi dipun tilar sartanipun dipun colaken dening Kakang Semar Badranaya. Tartentu Kakang Semar Badranaya menika minangka batur pangembating catur sedaya kawula sak negari ing Ngamarta menika saged tumindak leres lan wonten mapan wonten ing margi ingkang leres menika tartentu awit saking pangudangipun Kakang Semar Badranaya. Kaka Prabu, pramila anggen kula amboyongi dhumateng rawuh paduka kula namung nedya nyuwun priksa sartanipun nyuwun iguh pertikel kados pundi anggen kula badhe anengahi perkawis menika amargi Kakang Badranaya mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Kaka Prabu, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu mangu mangonenge lirwu sing duka cipta berbudi mantuna raras berbudi mantuna raras. Oh, sekebiar katari goleng kono to wau didhemadaning kawontenan Garing Amarta. Anenggi nata ing Ndorowati nampi sabda pangandikanipun Sang Prabu Darma Kusuma legek nganti kaya pratima golek kencana. Kasaru geger njaba pyak ngarsa tangkeping purika paseban bono amuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan apa dening Kajeng medhun saka Mrangkilan kejawi amung sowanipun utusan saking Karang Kadempel. Atmaja Panengah Ki Lurah Semar Badranaya Ki Lurah Petruk Kanrong Bolong Sumawana. Atmaja Wragiling Sang Semar Badranaya Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Kacepot ingkang wantun miyak sangganing para sibuk. Repepeh-repepeh pindha sata mentar kaget kang samya mulat pangur-pangudas marang dya e kancana dayoh pyak-pyak jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana halelumo tamra kanggeng awita denceng-dencengan mun mangke Koko Prabu jring ngantos paripurna anggen kula matur marang resa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula kinten menawi wonten alindra ingkang rawuh madyaning kedhaton negari Ngamarta mboten nginten babar pisan Koko Prabu. Dereng ngantos pura anggen kula rerasanan dumateng Kakang Semar Badranaya. Menika sowan atmajanipun Kakang Nayantaka menika Petruk nganthong bolong dipun dherekaken dening pun Panakawan Bagong Koko Prabu. Jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat. Welah dalah. Panakawan kok sowan teka sore-sore kaya ngene iki. Kula nuwun sewu, Yayi Prabu, menapa sakmangke menika mboten badhe ngrisak kawontenan swasana madaning kedhaton negari Ngamarta. Kula kinten mboten Koko Prabu, awit menawi miturut pamanggihipun ingkang rayipun Darma Kusuma, tangeh lamun Panakawan sowan sonten-sonten kados mekaten menawi mboten wonten wigatos ingkang badhe dipun aturaken dening pun para Panakawan menika Koko Prabu. Mila sakmangke keparenga kula nedya andangu dumateng pun Panakawan menika Koko Prabu. Nggih Yayi. Kasumanggaken para bawasesa wonten asta paduka Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca. Nggih sampun boten ngrang prayogi. Petruk kanthong bolong. Sakwise sira sowan ana ngarsaning panjenenganing sun padha slamet negari Ngamarta. Mboten manggangan setunggal menapa sowan kula kalis ing sambikala tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya Petruk syukur binagi sewu. Sira atur bekti kelawan panjenenganing sun pun ndak tampa. Ora lewat pangestuku wae tampanana Petruk. Lho inggih kula pundi jimat. Ya ya. Sak banjure kuwi Bagong padha raharja sak praptamu. Bagong padha slamet tekamu Bagong. Wo layane wis ngorok ora. Gong. Bageke sinuwun. Ku sik liyane sik. Wo ya. Kowe sik rampungno kowe sik, aku tak ngeler sik. Aku mau ngimpi oleh petang nomeren e, Truk. Oh iya. Mbok menawa ngekeki, mbok menawa aku nang kene diwenehi. Ya iya. Petruk padha raja sak pramtamu, Petruk. Lho, sinuwun Kresna. Iya. Kok lenggah teng riki? Ya sawetara aku sowan ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, kula ngertos, kula paham nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Ya ya. Pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula pundi jimat. Petruk padha raja sak pratamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi jimat. Petruk padha raja sak pratamu. Ndara Arjuna. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula pundi jimat. Petruk padha raja sak praptamu. Ya ya Petruk padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk Den. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Ya ya Petruk, pangestuku tampanana. Prayogakno nggonmu lungguh ya Petruk. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk nganthong bolong. Nun. Banjur apa wigatine dene sira sowan ana ngersaning panjenengan ingsun? Mengke riyin, mengke riyin. Cah niki mang bagekke riyin. Niki nek cah niki nganti ora mang bagekke, mengke nek niki pun kecewa, niki ming pun nesu, mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Napa kelakon keraton pesing semaran-paran? Iya Petruk, aku lali. Ya nggih. Bagong padha slamet tekamu. Nun nggih, pangestunipun sinuwun Puntadewa. Wilujeng sinuwun, bekti kula kunjuk. Ya ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat. Wah, jan beda ya, Truk. Apane? Kowe nek mangkat wayangan numpake mobil. Lah, aku mung trima numpak sepeda. Ayo ora apa-apa to terima-terimake. Wah, mudhun gunung dhuwur kae. Ning gayeng, Truk, yakin gayeng. Heeh. Kowe karo sapa? Aku karo Lek Rus. Wong arep ngerem malah ngiwa lek ngiwa malah nengen iki ya meh kejlungup mau. Ha ya ora apa-apa. Heeh. Nggih sinuwun sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha slamet tekamu. Sinuwun Darawati. Iya. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Ya ya, pangestuku tampanana Bagong. Nggih, kula pundhika jimat paripe ndayana ing kasantosan prayogakno. Nggih, pun prayogi. Bagong padha slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng dan bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Penakno lungguhmu. Nggih, pun kepenak. Bagong padha slamet. Nggih, Ndara Arjuna. Wilujeng bekti kula kunjuk, Den. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat. Bagong padha slamet, Bagong padha raharja. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Bagong pangestuku tampanana. Ya pangestuku tampanana. Nggih. Prayogakno nggonmu lungguh Bagong. Sampun boten kirang seprayogi. Ya. Petruk ngantrung bolong. Kula wonten timbalan sinuwun. Sakwise ingsun ndangu kelawan jeneng para. Banjur apa kang dadi wigatine dene sira sowan ana ngersaning panjenengan ingsun? Kepareng kula badhe matur marang ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa, kathah lepat atur kula diagung pangaksami sinuwun. Ya ya Petruk ora dadi ngopo. Nggih. Saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang ngersa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya ya Petruk ndak tampa sak banjure. Nggih. Sak banjuripun kula menika minangka lidah sinambung saking bapak kula Semar Badranaya, inggih wong atuwa kula Nayantaka, inggih tiyang sepuh kula Badranaya. Bapakmu dawuh kelawan jeneng sira supaya sowan ana ing negara Ngamarta. Nggih, pancen leres mekaten. Banjur wigatine apa Petruk? Kepareng kula matur sepisan. Bapak titip salam kagem paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Sartanipun bapak nyuwun pangapunten, kula ugi nyuwunaken pangapunten dumateng kalian bapak dumateng paduka. Awit sampun wonten tigang candra menika kok bapak mboten sowan netepi kewajiban kaprajan negari Ngamarta. Awit wonten rubeda ingkang tumanduk kalian bapak sinuwun. Duh. Bapakmu ora sowan 3 sasi merga ana rubeda sing tumapak lan sing disandang dening bapakmu. Nggih, leres kasinggihan mekaten. Banjur bapakmu kena ngopo Petruk? Sampun wonten tigang candra menika bapak menika sakit. Bapak kula menika gerah. Ngaten. Bapak kula menika nembe kirang fit. Bapak kula menika nembe kirang sehat. Wah, ngantos bapak niku wayangan ming trima nyekel saron papat wau dalu niku. Ngaten niku. Sangka mboten kepenake awake, kirang sehat niku wau. Iya Petruk. Nggih. Lah, ning sarang pun bapak pun sehat, ndalu niki bapak pun pindah, pun nyekel kempul sak menika. Ngaten. Samenika dados bapak menika sampun pun sehat. Iya, ning saderengipun bapak menika bidal ngayahi gati mangkat wayangan bapak menika dawuh kalih kula. Tro, aku janjane ora kok lara awakku ki ora. Ning sing janjane sing lagi ora sehat kuwi pikirku, Tro. Lah nuwun sewu, jenengan niku menggalih napa to, Mas? Wong pun sepuh niku mboten sakathah sing dipenggalih. Niku sing kedah dipenggalih niku tanggungane anak-anak. Wong nggih, anak-anak pun mentas, gareng kula kalih Bagong nggih pun mentas. Kula pun wajibe, pun wancine kula mentah kalih bapak. Wonten bot repote bapak, kula sagah ngatasi, kula sagah nengahi. Sareng kula ngoten, kula matur ngoten kalih bapak, bapak nembe purun ngendika, bapak nembe purun paring dawuh. Aku janjane iki mung menggalih kawula Ngamarta, Tru. Lho, kok ngoten? Kula takon ngoten. Bapak niku ngendika ngeten. Wis ana telung candra iki kok kawula Ngamarta utamane nalendrane kok wis ora nggatekke karo kawulane cilik. Nalendrane kae ratune Sinuwun Prabu Puntadewa kok wis ora nggatekke karo kawula cilik sing dhisik arep dadi nalendra sing nyoblos klebu bapakmu iki. Kok saiki wis lali Petruk, apa wis lali karo sumpahe? Apa wis lali karo janjine duk nalika semana nalikane arep nyalon dadi nalendra ning negara Ngamarta? Janjine bapakmu ki bakal dimuktekke. Ora mung bapakmu, kawula sak Karang Kadempel janjine Sinuwun Puntadewa dhisik kae bakal dimulyake uripe, bakal dikepenakke uripe. Ekonomine dhisik Sinuwun Puntadewa wis berani jamin. Ngono. Kawula Karang Kadempel ngasih Sinuwun Puntadewa sing dadi nalendra. Kabeh kecukupan, ora ana sing sarwa kekurangan. Nadyan Semar ki ming uripe wong kere, ning ngendikane Sinuwun Puntadewa nek sarwa kecukupan sak ora-orane, Truk, mesti bakal ana nyatane. Ya pancen sing dadi sabdane dawuhe Sinuwun Puntadewa kuwi mau bener, numusi karo sing dikendikake. Ning kok beda karo saiki, Truk. Bentene napa, Pak? Bapak ngendika Sinuwun Puntadewa kayata wis lali karo dalan sing bener. Kawulane wis ora digatekke, ana swara kritikan-kritikan saka para kawula, Sinuwun Puntadewa ora nggatekke, ora gagas, malah kaya-kaya tutup kuping. Nuwun sewu niki kula ming nerusi sing dadi ngendikane bapak. Ya ora dadi ngopo, Petruk. Apa sangka tipise keadilan ana ing negara iki, Petruk? Nganti suwarane rakyat wae kok Sinuwun Puntadewa ora krungu. Apa sangka tipise, apa sangka minime keadilan sing mapan ana ing negara iki. Nek ngono, bapakmu wis ora digatekke karo Sinuwun Puntadewa, luwung awake dhewe pindah. Golek perumahan ning daerah Wonosari, nak malah mending to, Truk. Lah ngoten niku. Mila saking menika, sinuwun. Kula menika namung badhe ngaturaken kritikan lan saran saking bapak menika supados dipun gatosaken dening paduka ingkang sinuwun Gusti kula Sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih, leres menika. Kula piyambak ugi ngraosaken. Pun enten 3 sasi niki kula arep golek beras kok dingel-ngel. Anak kula niku lara. Mung arep golek rujukane dingel-ngel, kon mubeng rono, kon mubeng rene. Kula niku nganti bingung. Wong-wong urip kere, urip sarwa kekurangan. Isih kon nganggo syarat iki-iki kuwi-kuwi, kamangka kula men KTP mboten damel. Sangka kula le kere. Ngoten. Bantuan kula niku nganti ibarate ngemis-ngemis. Seminggu mung saged tuku beras liter tok niku memang kanggo 3 dina. 4 dina mrana wis klisir ora karu-karuan. Ekonomi kula sinuwun, kula nuwun sewu manggatekke. Ngoten. Ekonomi kula manggatekke. Kawula-kawula cilik sing riyen nuwun sewu nyoblos kali sampean niku mangkelingi. Ora mung ngomong tok sampean dhisik janji ngene-ngene bareng dadi kok lali. Kula nuwun sewu menika. Ampun keplok rumiyin menawi dereng nyawer. Ora ambene ora. Kawula mung njaluk saweran ora. Iki leres iki sing tak rasake kaya ngono kuwi, Tru. Ah iya, heeh. Apa nganti sangka serune le nganggo headset nganti suara rakyat kecil nganti do ora krungu. Nuwun sewu ning iki kula ora sowan mrene ngejane ora kula sowan mrene kawula sak pedukuhan kula niku do klisir kabeh. Galuh sakniki mang sawang. Kawula kula sak pedukuhan kula sakniki teng gruduk melu mriki. Wigatine napa? Jeng demo. Kena ngapa kok ana 3 sasi sinuwun Puntadewa ki wis ora nggatekke, wis lali karo kawulane. Ten niku. Nggih, nika leres sing diaturke Bagong menika leres. Dadi mboten ming Bagong ki ngomong ngeten niku ora ming jare bapak, ora ming mergo diomongi bapak. Ning Bagong menika ugi ngraosaken kawonten ingkang kados mekaten. Semanten ugi kula menika ugi ngraosaken kawontenan suasana ekonomi menika pun kadidine paceklik. Ning bareng kula sawang negara-negara liya, Wirata, Ngastina, sanes-sanese kok padha urip mulya. Lah niku kula niki merasa iri. Kena ngapa negaraku dhewe kok malah kaya ngene? Kamangka negarane wong liya kok iso urip adil makmur, kuncara njayeng bawana, kawulane padha ayom tentrem, masinamatan daya dinayan. Lah sementara negara Ngamarta sing ratune iki sarwa ikhlas, apa-apa ora dadekke perkara, apa-apa mesti sambat sebute kawula mesti dirungokke, kok sak gendakan 3 sasi iki kok wis lali karo kawulane menika jan-janipun menika wonten menapa. Lah niku ngeten niku. Niku sepenggal ingkang dados ngendikanipun bapak, unek-uneke bapak kalih unek-unek kula, unek-uneke Bagong. Nggih, leres. Ning kejawi saking meniki menika, kejawi saking menika sowan kula kalih Petruk niki ugi duta Panglawung. Duta kongkonan Panglawung Raja Pati sapa sing tekaning pati Bagong? Weh, ora sida, Ding. Kula menika minangka duta utusan saking Karang Kadempel, saking bapak kula Badranaya, kula kedah sowan wonten ing mriki ngaturaken bilih bapak menika tesih kepasrahan tanggung jawab. Ngoten. Bapak menika tesih dipasrahi tanggung jawab kalih para Pandhawa, pusate dipasrahi kodrat kalih panguwasaning dat kamurwing dat. Bapak Semar menika tesih kedah momong kaliyan para Pandhawa, utamanipun kawula rakyat negari Ngamarta. Ngoten? Iya, banjur sak banjure kepiye Bagong? Lah mila saking menika bapak ki iruh kaya ngene iki bapak ya ndek upaya. Bapak ya ndek upaya kepengin dandani. Lah sing didandani luwih dhisik saka kawula cilik mengko sumrambah ning ratune. Ning nek miturut kula lho sing didandani niku kudune ratune sik. Sebab satu, ratu menika minangka panutan. Kalih, ratu menika minangka pemimpin negara. Ingkang kedah dipun tuladha, dipun ugemi janji-janjinipun, ingkang kedah dipun bekteni, ingkang kedah dipun hormati. Kula nuwun sewu, sampean pirsa napa mboten? Kula sore wau sowan mriki, kula ora nyembah karo sampean. Kula ming salaman, Petruk laku dodok truk niku pun kula setting. Truk kowe engko nek sowan rono, kowe dakik-dakik sowan. Mergo kowe iki cen bocahe kondang aluse. Petruk nyauri iya. Njur kowe kepiye? Aku metenteng, Truk. Aku salaman karo Sinuwun Puntadewa. Mergo apa? Aku ngono ki ya batinku ngono kuwi ngelekke kira-kira Sinuwun Puntadewa kuwi peka apa ora. Ngono. Cara-carane jaman saiki ngene. Apa ya kata-katane, Truk? Mbuh. Arep muni kok lali kata-katane ra. Nek nganti kawulane sampean kok wis ngurangi rasa bekti kalih sampean, ateges enten sing luput kalih diri pribadi panjenengan. Enten menika lho. Mbuh kuwi bener apa ora kata-katane, mbuh sak kecandhaku kuwi. Ya iya wis sak karepmu. Lha sang menika bapak utusan kalih kula kalih Petruk, awit bapak menika kepengin mbangun kayangan. Nuwun sewu, kayangan menika mboten kok ateges papan sing magrong-magrong, papan sing kebak wisata, kebak monumen-monumen gedung pencakar langit menika babar pisan mboten. Nanging bapak menika kepengin mujudaken suasana negara ingkang tentrem, ayem-ayem tata titi tentrem masinamatan daya dinayan. Mboten wonten regejekan, mboten wonten kekurangan ekonomi menapa melih sosial. Menika bapak kepengin mujudaken kados mekaten. Ata apa darunane? Apa to? Apa to sebabe? Kok bapak sing duwe unek-unek kaya ngono, bapak sing duwe inisiatif kaya ngono, merga sing ngrasake sengsara ki kawula cilik ya kuwi ora liya ming bapak. Apa ana ratu kok ngrasake sengsara? Ana apa ana ratu kok ngrasake kekurangan ekonomi? Mboten nonten. Mila saking menika supados anggen paduka madeg ratu wonten garing menika mboten dipun anggep mung formalitas. Mila kedah dipun wujudaken ratu kudu iso ngrubah keadaan hidupe para masyarakat. Menika kedah dipun jumbuhaken kalian sedaya ingkang apa ki jenenge? Mbuh. Ingkang dipun ngendikaken Sinuwun Puntadewa. Ngaten menika. Lanjutno, Tru. Kowe ya diomongi akeh karo bapak. Nggih. Niku leres sing ngendikake Bagong niku leres. Bapak kepengin bangun kayangan. Kayangan menika mboten kok papan sing magrong-magrong menika mboten. Nanging kayangan menika mujudaken papan ingkang neng ati kawulane iso jenak. Kawulane iso urip tentrem, iso urip rukun, nadyan ta beda keyakinan, beda agama, beda ras, beda suku lan beda bangsa. Nanging bapak menika kepengin mujudaken supayane para kawula sak negara Ngamarta ki bali tentrem guyub rukun kaya wingi meneh. Lah menika kepengin dipun wujudaken kalih bapak. Nggih, leres. Wong bapak nggih pun ngipi kok. Ngimpi apa le? 4 5 6 1. Wah, udu kuwi, udu kuwi. Ora wis metu wingi bengi ta. Bapak nggih pun ngipi. Bapak niku pikantuk sasmita. Saking wujudipun nur cahya. Cahaya putih menika ngendika kalih bapak. Semar, nek kowe kepengin kawulamu Karang Kadempel sumrambah ning kawula Ngamarta, sumrambah ning Nalendra Ngamarta sing jeneng Puntadewa, kowe kudu iso miwiti mbangun kayangan. Niku nyata niku bapak ngendika kalih kula. Iya, nggih. Ning syarate abot Semar, kowe kudu iso njalukke, kowe kudu iso nyuwun ngampilke wujuding pustaka Jamus Klimasada. Ngaten? Mila waleh-waleh menapa sowan kula kalih Petruk niki mboten sasgawe amung badhe nyuwun dumateng Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa keparenga paduka maringaken nyuwun kula nedha nyuwun ngampil kepareng paduka maringaken ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada badhe dipun damel srana bapak anggenipun bangun kayangan. Ngaten menika. Kena ngapa ora Kakang Semar dhewe sing sowan mrene? Kula rampun ngomong bapak bengi niki mangkat wayangan. Bapak niku wis kajibah RT ugi kajibah pengempul wonten Ngansor Laras. Leres menika estu. Mangkono. Nggih. Nggih. Mila waleh-waleh menapa sinuwun kepareng kula nedya nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada. Menawi dipun keparengaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging menawi mboten dipun keparengaken alasanan sebabipun menapa kula nyuwun katerangan ingkang gumathok sinuwun. Kagyat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya ki tukang walang ati ong ong ya ki tukang sing tias. Oh. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Petruk Anthong Bolong. Nggih, sinuwun Kresna. Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten, kula ingkang kedah paring wangsulan dumateng pun Punakawan Petruk Anthong Bolong. Inggih Koko Prabu mboten dados menapa. Kowe mau muni piye? Muni napa? Kula mung ngaturaken ingkang dados ngendikanipun Bapak, nuwun sewu kula namung dados duta utusan saking Karang Kadempel, kula kedah ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun. Bapak nggadahi gegayuhan inggih menika kepengin bangun kayangan. Kayangan menika mujudaken papan ingkang endah lan kawula ingkang mapan wonten saklebeting negari menika saged ngraosaken gesang tentrem, mboten wonten rubeda menapa, mboten wonten regejekan menapa-menapa. Niku niku mung sing digayuh bapak, mboten kok sing wujuding kayangan sing papan sing magrong-magrong papaning para dewa menika babar pisan mboten. Niku. Lah nek paduka parang ajeng paring dawuh angsal napa mboten niku niku wenange Sinuwun Puntadewa. Petruk, Nun. Kowe ngerti apa ora? Bapakmu kuwi derajate mung ngaceplik. Bapakmu ki mung kere wong elek nyolok mripat wong ora duwe derajat lan pangkat mung wong loro sak udon. Telu sak urupan wae kok lah mung arep mbangun kayangan. Lah kok dadak mbutuhke syarat srana ya ki pustaka Jamus Klima Sada. Apa dikira pusaka Jamus Klima Sada agemane Yayi Prabu Puntadewa kuwi pusaka sing baen-baen ngono piye? Mengko gek-gek bapakmu ki derajate wong ngaceplik. Nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klima Sada mengko gek-gek mung arep nggo mukti dhewe. Ngelingi lelakonmu dhisik nalikane kowe nggawa wujuding Jamus Klima Sada. Kowe ngleleng, kowe angkling, angkling sila tumpang kendangan dengkul. Kowe dadi ratu kae nek ora mergo kowe nggawa pustaka Jamus Klima Sada ora bakal kelakon. Semelange nata Ndrawati nek ngasih iki mengko pustaka Jamus Klima Sada digawa Kakang Semar Badranaya. Mbuh kepiye kahanane para Pandhawa nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Mergo pustaka Jamus Klima Sada diagem Kakang Semar Badranaya mung bakal nggo mukti dhewe. Sing angka loro bapakmu uga kleru, lepatipun wonten pundi? Bapakmu kleru arep mbangun kahanan kaprajan kok nganggo tembung bangun kayangan iki mengko. Nek ngasi wangadi pikulun Bathara Guru rawuh, ngasi wangadi pikulun Bathara Guru krungu midhanget apa kang dadi ature bapakmu lan gegayuhane bapakmu. Apa ora jeneng donya bakale rusak Petruk? Lho nuwun sewu, nuwun sewu. Sing wenang paring dawuh, sing wenang paring jawaban menika inggih namung Sinuwun Puntadewa. Sebab pisan ingkang kagungan wujuding pustaka Jamus Klima Sada menika amung Sinuwun Puntadewa. Lah jenengan niku enten mriki ming neneka. Ngoten. Napa sampean dijawab kon ngurusi kon gula wentah pustaka Jamus Klima Sada? Pasane apa mboten? Ora. Lah ngopo sampean kowar-kowar ngoten niku? Ning kowe lingo, bapakmu ki wong derajat derajate ngaceplik wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki ora duwe derajat pangkat wong loro saudon telu saurupan. Kok arep mbangun kayangan ki sing bakal dienggo ragat apa? Bapakmu wis ora minger karo githoke, wis ora nyawang cengele kanane Semar Badranaya Petruk. Dur. Ya. Saning bono iblis lanat kowe adalah strayali binatang September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari. Keparat kau Sinuwun. Bagong kok ora dalah tanpa tata krama ngadeg ana ngarepane panjenengan ingsun ben ngadeg ya ben. Lara ati kula ngrungokke ngendikane sampean. Nuwun sewu. Nalendra teng negara Ngamarta niki sinten? Yayi Prabu Puntadewa. Sing kagungan pustaka Jamus Klima Sada Yayi Prabu Darma Kusuma. Lah nuwun sewu. Kula sowan mriki niku kula nuwun sewu, kula tak ngajeni kalih jenengan sik, ora arep malang kresik, ora arep nesu sik. Kula mbetahke sinten? Mbutuhke Yayi Prabu Puntadewa, utamane ya kuwi pustaka Jamus Klima Sada. Tak walik melih. Pustaka Jamus Klima Sada sing kagungan sinten? Yayi Prabu Puntadewa. Iku malah mumet aku kok kowe iki. Lah nuwun sewu otomatis sing nggadahi wenang paring dawuh, paring keputusan Kalima Sada diwenehke kula napa mboten menika namung sinten? Ya mung Yayi Prabu Puntadewa. Ha saiki sampean mundur, kula tak nyuwun priksa kalih Sinuwun Puntadewa. Ngaten. Lho, kula ora sida nesu. Ginane napa kula ora iso gelut ta? Nesu wae ora apa-apa ning aku nang kene. Tenane to? Tenan. Wah, jan aku ora trima. Ana teko terang-terangan sampean menghina bapak saya di depan khalayak umum. Keparat kok. Bapak kula niku natep arep ming derajate Ponokawan, wong loro saudan telu saurupan ming Ponokawan ning nika kere. Anu titising Sangesmaya, kula nuwun sewu. Kula ora arep panjang lebar matur, ora arep panjang lebar nesu-nesu teng mriki. Nek sampean pancen arep ngelek-elek bapak kula, mungsuhe kudu sapa-sapa ning ajange dadane Bagong. Walah dalah keparat. Ponokawan Kladuk Wani ku ora geduga sugih kendel Bondowani. Tanteni ana ing alun-alun negara Ngamarta. Kowe kuat nadhahi pusakaku ki senjata cakra aku meguru karo kowe 25 taun. Waduh. Wis santai wae nek nglabuhi bapak yo nglabuhi ora usah wedi mati. Siap. Pun kula tenggo teng alun-alun negara Ngamarta. Janji telung kedheping peningal kula ora ngerti glibete nata Ndrawati aja takon dosa. Ndrawati tak obrak-abrik. Ndrawati age sungsang bawana lho suwun. Ora urusan kuwi. As. Was kowe. Ora salah. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Ponokawan Kladuk Wani ku kurang geduga. Yayi Arjuna wonten timbalan. Ayo derekno laku ning pun Kakang. Nguyak karo Ponokawan kae. Aja ngasi kae mengko bali nyang Karang Kadempel. Mergo bakal ketiwasan. Yen to Ponokawan Petruk karo Bagong kae mengko bali ning Karang Kadempel. Sumawana monggo kula dherekaken Kang Prabu. Werkudara mbarep kakangku apa? Kena ngapa teko kahanane dadi kaya mengkene, Di? Wah. Aku ora weruh. Aku dhewe ora ngerti kena ngapa Kresna duweni pambegan sing kaya mangkono. Werkudara mbarep kakangku apa? Miturute Syadi gegayuhane Kakang Semar kang kaya mangkono kuwi becik apa ora? Miturute Werkudara gegayuhane Semar Badranaya kuwi pancen luhur. Kepengin nentremke kawula sak praja Ngamarta sartane kepengin buang rubeda sengkala sing tumanduk ning negara Ngamarta. Mula kang saka kuwi yen to mbarep kakangku ngeparengake ora usah suwe-suwe. Ayo tak dherekake sowan ing Karang Kadempel ngaturke wujude pustaka Jamus Krimasada supaya diake dipol mbangun kayangan. Miturute Syadi kembar kepiye? Menawi miturut kula kemawon kok Gegayuhanipun Kakang Badraya Badranaya menika luhur saestu Koko Prabu. Menawi paduka ngeparengaken nawi mboten kok nami kula rubuh-rubuh gedang. Kaliyan keng dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara nanging kula sarujuk. Inggih Koko Prabu kula sarujuk. Miturute mbarep kakangku kepiye? Kabeh iki mau pancen wis ginaris dening pangwasaning Dat Kamurwengdat. Yen to si Adi nanjihke kaya mangkono pun Kakang uga nayogyani. Yen to dina iki pun Kakang lawan si Adi kudu prapta ana ing Karang Kadempel. Masrahake wujuding pustaka Jamus Klima Sada kinarya Kakang Semar Badranaya. Anggone bakal mbangun kayewangan di Yen to pancen kaya mangkono, ora usah suwi-suwi. Ayo diake budal menyang Karang Kadempel supaya ninggal rampung jejibane Kakang Semar Badranaya ya dipol kakangku. Iya Di. Nanging sadurunge si Adi ndak masrahe Purba Wasesa budal kang padha seba ingsun nedya kundra ngedaton. Iya, sendika dawuh marep kakangku. Ngati-ati aja kaya bocah cilik di Werkudara kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gandring marangkilan. Arusang nata kundra ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangyaning Puromban jedi manggung katanggung jaka paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacaring Prabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sang Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya Sang Hyang Surya Candrane.